Iki singkat cerita wis teko dusun Girilayu kene iki biasane pusat batik. Dadi wong akeh wong batik daerah kene iki. Lah iki wis entek-entekan gang Desa Girilayu. Nek ngiri kuwi iso tembus Matese ngliwati makame Pak Soeharto. Lah nek nganan iso nang Gerdu terus engko tembus Karangpandan ngono ya iso. Jalur kene iki rada sempit, tanjakane dhuwur, terus tikungane ya tajam, nek dalan mudhun curam. Di nek lewat kene iki ya sing ati-ati. Iki alat transportasi umume ndek mben iku Angkudes. Nek saiki mbuh ijek enek apa ora. Angkudes kuwi ko terminal Karangpandan lewat Girilayu kene iki engko iso tembus Matese. Lah tembuse kene iki ngarep kuwi eneng rumah makan anyar Lembah Pandan. Ya lagi viral kuwi rame wae. Iki nek ngiri yang Karangpandan, Karanganyar, nek nganan nang Tawangmangu. Lah iki wis mlebu gang desaku. Dadi desaku kuwi tanggane rumah produksi gethuk semar. Sudah tahu ngerti gethuk semar apa urung?